Jane gelangan apa gawe kerandane wong mati jane. Juga layangan kodok-kodokan lho. Sopo ora gawe ngene. So. Wis ra ngono aku kok tak nggo lincak karo gawe. Yo. Wis ra ngono. Yo. A few moments later. Lihatlah dan bukalah mata hatimu, melihatnya lemah terluka, namun semangatnya takkan pernah pudar hingga Tuhan kan berikan jalan. Wes angel. Angel opo teton? Lah dolan HP mak-mak nungkone rame-ram nggo trimo nggo game-giman. Iki aja HP-nan sinau ben pinter ben dadi dokter. Aku lho sinau wis kelompokan emang. Ndek kapan? Sok emang. Aku gak bojak. Oh tak golek enak nang emang. Aku kene ning omah makan pitik. Pitik ora pakane. Walah. Wah. Besok aku bareng yo. Yo. Numpak apa? Udah motor. Arano ning omahku. Yo. Ya HP dilut ntel lagu. Gue apa toh? Ntel lagu sih dilut. Yo. Aku apa? Ditinggal pas sayang-sayangi. Rapakah kau baleni tresnaku sing kaya wingi, merko janji kok benjani kowe ra iso nepati. Rapakah baleni lara sing wis tak rasake, iki pancen takdir. Kowe napa teko-teko nyesel selalu? Aku pengen joget to. Ayo, Los. HP mana ngecat lho. Yo. Lho sik to. Wow, pergi. Weh, napa ya, Kak? Aku diputus ning DE. Oh, nek sedih. Aku cinta kok. Garangan kok Ringki. Lho tak contoni. Ning jajar tuku ketan. Aku diputus pacar. Belas gak kelaran. Kalau contohnya Dimas, dia layangan ra mikirnya pacaran. Ya apa nak pacaran jebule dadi mantan. Ojo nangis mergo tresno, ojo goblok mencinta. Nek keceron mengko malah luka. Noske wae aja dipikirke, kabeh ono dalane. Happy aja, lupakan yang menyakiti kita. Oke ya, tak mulai ke. Yo. Mbadok. Kene apa jadi penak ora pejukanku? Penak. Masuk Sri.
kondi we. Bar garap tugasku akeh. Sampai ndasku mumet lho, mumet. Iso kejare bareng kowe. Karo sapa? Karo Dika, aku sesuk dijak Dika. Jam piro? Jam 4. Tuku sayap, siap. A few moments later. Corona ra ilang-ilang, ra iso sekolah. Ya yo piye kok ilang ra iso ilang piye. Tugas akeh sampai mumet ya. Punten Mas, salah. Kamu sampel Lah emangnya nyapa tuh cakep mau? pada hati. Oh ya wis. Enake napa iki? Awan-awan. Jeb-jeban apa piye? Ayo. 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 Malah nyapa ki? Malah nyapa ki? Kalah muni bebek. Ayo kalah nih bebek ya. P5. Ayo. Ayo. Yo. Nang gede apa? Yo ki sapa sing tak bete pertama? Yo bedol ae wis. Ya apa? Apa presiden yang pertama kali di Indonesia? Siji. Loro. Soekarno. Mantap, letak komputer. Siap. Ganti Nizar KPDI. Apa? Siapa presiden yang sekarang di Indonesia? Siji, loro. Jokowi. Oh, pinter. Anaknya siapa tuh Jan? Nek sadar toh. Yo, ganti Mas Ibran saat Ayo. Ayo, apa warna kesukaannya Presiden Joko Widodo? Siji, loro, telu, papat, lima. Ya, rasa jawab. Oh, Yo, bebek. Yo. Ya, Be. Was gak we? oh, wani ora. Ya los aku iki. Ayo, yo, lagi, Yo. betul lagi. Ya apa bedane? Sebutkan ibu kota Jawa Timur. Siji, loro. Surabaya. Mantap, letak komputer. Kene kok. Yo, ki ganti pandian. Sebutkan ibu kota Jawa Barat. Siji, loro. Di Bandung toh. Wow, mantap ana sapa to Nek aja. sadar toh. Oke, yo ki gede iki. Yo. Sebutkan kecamatan di Papua. Yo, siji, loro, telu, papat, lima. Ya, Ya, jawab. Oh, wis aku mulai kesel aku nang gatane kowe. Woi, mulai opo to wi? Hoi, ketemu Kari lo. Assalamualaikum. Yo, oh, apa wi?